Ini godhong kira iso gawe rego ya gini menungso karo menungso iso gawe rego ngono kae. Heeh. Iki kan konduan karo duan karo opah. Ya. Wah, duwe manuk sing loro apa opo? Ah, ya. Ngono lho. Ya, ya. Disupati ya, disupati ya, ya wah. Mari gede yo, ya wah. Gamelan gede yo. Ya, lagunya pondok gak loro. Ini mansane gamelan apa Pak? Nah, enek musiknya udah dilajani ya. Oh iya. Mana musiknya Pak? Aku biasanya ning ngami iki ora tau bawa musik iki gandeng ada permintaan sulit digawe campur sari. Kula tak gawake ora kekan elektron. Ikuti permintaan tuan rumah ya Pak? Betul. Bagaimana kalau sing nanggap lho wingi ning kandangan iki ora nganggo musik. Ya. Iki gandeng nek di penjalan Mas Suhati ngrasake musik, awake dhewe yo digawake. Oh iya. Pokoknya mana kalau sing nanggapi aman. Apa wis kompromi tapi apa? Bon. Apa? Sampai sini dino Pak. Sampai sini dino. Bisa Mas? Sampai Bisa sini. nanti kamu kapan? Apa kamu kapan? Ya, sampai. Apa kamu kapan Mas? Ya. Dari sana Mas, dari mana Mas? Mau bisa lewat ya? Bisa dong. Bisa dong Mas. Ya Allah, orang mau lihat dari Iki padha-padha putri saka Jawa Timur ya. Jawa Timur ini api-api ya. Kompas saka Sidoarjo. Niki saka Kediri, bojoku ya kok Blitar. Ya, api-api ya. Isi sing ngeboki wong Jawa Timur ya, Iya. Ya, pilih ya Madiun, Jawa Timur. Ya wi. Kaya Jawa Timur. Wadah ya Ngawi. Nah, Ngawi ini ngendi. Gak masuk kok. Blora anu Blora yang dari Jawa Timur. Ya. Ben sama Mundo Mas Chris. Kita semua kok. Oh, gimana nih?